Anjir, Pak Wano maaf ya. Matur Mas Edi. Alon-alon aja nganti dawa. Ora semang geter, ora semang wedi kabeh Mas mawih Edi Gusti aman toh? Allah. Sehat toh? Alhamdulillah. Nggih, melu pikirane. Ngisor ki kali lho, Mas. Ha iya. Ku nek teko tiba nyoting meneh. Dongamu elek. Lah, ana kejadian kang ngono ki lho. Ana apa? Tapi profesional Pak Wahno iki. Maksudnya Sek MC. iya. Iya aku tahu krungu. Wah, nyanyi meneh. Heeh. Ayo Nah, apik. profesional. Konje sembah nuwun Mbak Laras. Ngambali Bapak Ibu ngerantos ingkang nembe tedak citra kalian Bapak Ibu among tamu kasuwun foto bersama kalian teman dan sarembes tunggal muka setunggal. Katur datang para Bapak Ibu kuntur datang kanca-kanca prastian Anda. Yuk langsung ke mono Mbak Dwi kasuwun semeneng wonten Bapak inggih menika. Yuk so. Wilujeng sonten Mbak Dwi, mbon ngunjuk seprit. Dek sampun. Sampun. Panjang sak goreng nyanyi iki ngombe seprit sik men. Kuwi ge jamu lho, Mas. Seprit iki dombe sak gurunge. Oh, sak durunge. Anek sak wise. Ora apa kasihati apa-apa ya kan. Sak gurunge iki ngombe seprit. Nggih. Wau sampun kalian Nduk Maya, Nduk Laras, Dik. Untan jan, Dik. Mbak Dwi, Salam. menika ki ana Mas Edi sing metongkrong dah. HP-ne lebar dihek wong kae. Datang dan saksikan Asli. pernikahan dari Lintang. Nggih wis. Jane kena opone Wis ngono. ayo kabeh ki muga-muga diparingi sih. Dono ora tak klik lho, Pak Pur. Mas Teh. Aku nek metu gambar warna-warna piye? Contone warna-warna, contone. Abang ijo kuning. Nggih, Nok. Salam. Nggih, kanggo piyai Nggerutan Aji. diparingi menapa nderek panjenengan. Diatur ingkang gayeng napa ingkang nyemek malih, Pak, Bu? Oh, nyemek malih. Nyemek ki nek cara nggonku ngablak kono 100.000 lho, Nok. Ya ora apa-apa. Ngablak lho. Ora apa-apa, kecil. Kecil apane? Ayo beli bayar. Nggih. Pak Pur berkah bawa Pak Pur. Oh, nggih. 6 mawon. Wong Apa liyane apa do- 8? 8. Dipelok 8. Sik tak takalane sik. Jenengan yuswa pinten Pak Pur? Aku. Kok nganggo mikir-mikir piye lho? Aku ki lali aku lahir saka ngono apa ki lali. Yuswa pinten? Nggih, aku 50 kok. 50 mlampah? Heeh. Aji. Mlampah nang ndi Mas Teh? Yo. Kowe harus sembrono. Mboten. Ayo nek 50 ki mlampah 51 ya bener ta. Kok guyu kowe? Lah aku 15 kok. 15 apa? Mlampah 40. Ono 15 kok mlampah 40. Ya dikira nek 15 tak ya ramah. Ngono ke anak aku gek 16 tahun ki. Iki 16 tahun lho sing iki lho. Sapa? Mika Salindri. Nik 16 tahun. KTK. Nggih, nek sing kae. Sik aku rawani. Kuwi kudune Supri sing nagoni. Awak 45. Pri. Nggih. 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 Larasipun pilok 8 sepinten. Asyik lah kuali. Lebune singkong keju lho iki. Rokmeng Rarasari Ranto Rina rasan rosing sari-sari Randat rungkat rangu-rangu Randat rungkat, ono rungkat barang lho. Randat rungkat rangu-rangu. Lho, kok
kopi mikir teko Mas. Nggih, nah. Suwun nggih Pak nggih. Oh coba deh. Seneng aku. Suwun nggih Kang Mas. Iya. Kang Mas sinten asmanipun? Sapa? Mas Suranto. Piye to jenenge? Manto. Kowe penyesatan. Wong nggih. Mas Manto. Ki kayane saya bujang ya, Wes. Alhamdulillah. Enje. Kula ngersake kopi, jenengan ngersake susu mboten. Mas Manto, Mas, engko nek bali kok milih bujang kok bujang ganong. Iki tanggamu ya go iblis. Mbok anjo lah Mas. Bujang kok bujang ganong. Kayak tak tangleti, kula ngersake kopi, jenengan ngersake susu mboten. Mboten to lek. Terus, terus. Ya patos dhewe kok. Nek nek Kang iki kanca-kanca iki nek kopi susu ki marai migrain lho. Marai migrain. Marai lara sirah separuh. Lah kok kopine ajak melek, susune ajak turu. Lah kok iso ngajak turu? Ayo. Apa? Kok iso ngajak turu? Mlebu sedelo kono tak genahke perkarane. Nek mlebu sedelo mau supaya ngomong ajak ngejak semedon Mbak Laras. Rasa mlebu. Nggih. Ayo, aku bayangake. Ras, aku mbang nek cara priya karo Laras ngono. Anak-anak mesti nonton ndase. Arek jak semedon ning ngono ya mau wis nembung. Toko ming blundus ngono ki bocah kok toko nonton ndase. Copo? Arek kembung itu. Sengit aku dadi mesti karep pakem aku. Angger pakem pawor. Asli ya. Panjen cuk. Entar tekan ngendi kan? Tekan rungkat mau Mas, kalau mireng tekan rungkat mau nggih. Rangu kang rinung poko rinum poko raksakaning rino ratri pokoke sarwa irama ra no. Nggih. Ra iki nganggo ra kabeh. Entek-entekane ya wis, nganut. Rino lan ratri ranti raksakan ning roras moro. Alhamdulillah kan Mas. Niki nganteni budal teng pundi ta, Cah? Oh, Gantos Busana. Gantos Busana, Mbak Oras mangurusi manten. Apa gentine dhewe ngono piye ta? Eh? Wangun apa ora? Sapa? Dhewe. Wangon. Hah? Wangon. Wangon. Dadi mesti sing apa ya? Sing dadi pengombyong mesti komplit sangu kado. Kadone apa, Mas? Isine watu arep nyambutake. Oh, aja bain-bain lho, iki gek viral apa kae sandal lho. Nggih. Yo. Saking wingking napa saking ngajeng? Alah. Ngajeng jenengan lho, wong aku ki muni ngajeng kok wingking lho. Aku nek saka mburi nek aku gak nek kleru aku. Saking wingking napa ngajeng, Pak? Oh ngajeng kok. Hah? Sing penting kepenak. Oh, sih. Nek saka mburi ku nek luput. Kuyahi kerotan senengane ngajeng kok. Luput, kok kene. Wis. Sira aku megah ngene iki. Yo. Lakai wis mrene nyangkeng kembang melati
Nduk, Dalam. kawarti aku mbiyen kelingan nama-namane Mbak Dwi iki campur sari tekan ngendi no Tegal ngono kae, nggon Mas Endus ngono kae. Mbiyen gek enom, iki sempat enom kan Arek mbiyen ngomong Omega ngono ta. wis tau Omega enom ta, mbiyen sik. kuwi. Jaman gurung gondol memedi iki mbiyen apik kae. Padahal bojoku memedi ta mah medeni jenengan lho karo bojoku. Eh, Karo bojoku medeni jenengan. aku penasihate kono. Aku penasihate. Ayo penasihat di memedi kuwi kok. Piye Mas? Kalingane piye Mas? Aku wis aku kayak mbiyen. Kayane jenengan kae nggo pacar lho. Lah ora cok tumbak tujukan ngono. No aku kok ndur nggo aku cah rajin, cah tertib. Ayo nakal keri-keri srawung karo iki kuwi, Dik. Nggih, yo. Nggih. Jenengan aja ngalamun ya Mas. Nek jenengan ngalamun dawah tak gentak syuting dhewe. Pak Wahno, aduh kelingan Pak Wahno aku. Apa? Nggih. Nggih. Mbak Wi. Pak Wahno wonten pundi ta niki? Ah